Kowe iki aja sak kaya ngono senane ora. Yo gak omong. Oh iya, jenengan iki ampun kaya ngoten, kok tidak aku ganti disurati. Weh, sapa sing nyurati? Ya mbah. Aman nek aku ki ora ana wong. Aja neh kok wong seneng aku. Aja neh kok gablek yang aku krungu wong seneng aku njingkat ra sebar. Malah ngomong apa? Ngomong ngono ki ya yang 5. Iki lerus kok ngerti Sabtu iki ya senengane kimpul kuwi. Iki wonge ndelok streaming lho kowe lho. Senengane kok ora. Sapa kuwi tanggaku wae lho. Tumben jenengan iki benten kalih kula iki napa? Heh? Tumben jenengan benten. Ada sesuatu. Sesuatune napa? Wis ora usah perlu anu nang kene, mengko kowe nang transit tak omongi. Ya. Janjane sakniki mawon. Wis ora iso iki depan umum. Depan umum iki. Ya. Kenembang napa Mas Den? Ngenteni iki mau. Ngenteni sapa? Kowe. Kowe sapa? Kowe kuwi. Aku mau ki mengesuk ki bocah jam 6-an ki lho. Heeh. Jam 6 ki ngendi bocah ki randang teko-teko tak adus sik bareng aku metu ki. Walah dalah. Wong ya isih turu kok diparani. Wah ya wis aku wis tangi adus kae kowe teko ki adus aku. Ora artine Lha ya rapi jiran nusul ki lho. Ya ora kok ndak disurati. Heh? Ndak disurati. Wis aman aku ki ora nek wong eruh. Heeh. Anakku apa? Ada ngene kok surat-suratan ketinggalan zaman. Mbok menawa HP-ne didol nggo tuku bensin ning kantor pos. Wah iya. Heeh. Iya. Langsung napa-napa Mas? Langsung lah. Aku ki seneng sing instan-instan. Aku ngenteni tekamu kaya Mengutarakan nasib apa kepiye? Ya sebenarnya iki kepiye ya? Wis omong wae wis ora usah wigir. Ora aku ora arep berharap sing dhuwur-dhuwur nek tiba. Ngono kuwi bener. Lah iya. Iya. Ning perlu nek mimpi perlu nek berharap aja. Ya, mimpilah setinggi langit pasti kamu akan jatuh pada kelathak utawa watu ngono kayak mudar. Soale sakake aku. Hah? Soale sakake aku. Ngapa mesake kowe? Lah kepadamu kowe padanya. Wah. Ora ya nek aku kuwi tetep siji. Apa? Aku pada ibu. Wes. Oh. Gampang kowe. Lah iya. Ya. Klet. Kledang kae teko. Tanyo tuji
kowe arek lingguh ora? Ya lungguh no. Heh? Ya Ki lungguh. isih akeh sing request kon nganu kowe. Ya nek ora disarati ki seret e. Wah, mbok iya nya. Tapi iki 20 sek. Ora oleh ngebon. Heh? Ora oleh ngebon. Iki lho mengeneng semene. Entuk ae ya iki ayo. Dicedhakke no. Hah? Kene metu kene. Kene. Ora iso iki lho. Iso wae lho, iki meneng kene wae. Wedi disurati ya? Hah? Wedi disurati. Ayo mbok kene surat sak kantor-kantor pos e kon rene. Iya. Nyurati aku nya. Sekono kene. Makasih. Ya, Masuk dene kur ijo. Ki kosi ke sisi deman ki. Sisi deman terus apa? Sisi deman ki angka 2 ki tegese 20.000. Ngono lho. Lah iki angentenine. Angentenine angka 1. Angentenine ora nek angkane kok iki mau. Dadine ya wis ora ana honore ora ana. Iya, wis kek ngono dimenangani langsung wae. Nggih, mboten nangge bawa, Mas. Hah? Mboten nangge bawa. Lah manut lah iki isih sore kaya. Ora bawane wis tak kon ngarit sapine mau piye? Wedhuse piye? Ditinggal to? Sapa ketrut? Bawa wae ora masalah iki agek jam 1 iki lho. Yung. Nggih, Mang Wiwiti no. Hah? Mang Wiwiti. Lah ya wedok sing miwiti iki. Wiwitane. Lah rak ngono do kemulan. Yo. Nyumbang lagu neng bedaya. Iya. Sapa? Hah? Sinten? Kowe kuwi Kapan ta? tanggal 7 Juli cah kok lalen. Elisa ta? Kowe Mega. Aku jingkat roh iki cah anak sapa iki? Kelitian turut kene, wis sekolah. Iki aku jane tuku some kuran. Kok iso munggah panggung? Embuh. Apa goleki some ning nggon dalang piye? Ya ngono kuwi. Kayak aku ya nggawa some kae. Saiki ya nggawa some iki. Komplit tahu ya ana. Heeh, sausé mayonnaise. Lah iya. Wis kira. Rasa. Derek sang peki. Apa arep mayonnaise apa piye? Ayo, Heh? Mas Jani no. Aku. Manutya ayo kang olah budaya. Ya aku rono to wayang ora apa-apa ya. Nggih mboten napa-napa. Aku pengen nerimonan. Aku ya nerimonan kok. Nerimonan apa? Nerimonan apa? Terima kowe aku. Aku terima mundur. Weh, Aku terima mundur. sebab wae. Lah, kamu padanya kuwi mau kok malah. Aku ya gur padamu. Aku ya gur padamu. Iki piye iki nek kabeh aku padanya. Wis ora masuk iki. Yo. Ora usah dicerakke pul. Surat. Hah? Wah, disurati bojone kok. Iki senengane ora. Iya. Sawan menyang kota gede. Inun ngapunten para miyarsa YouTube niki ada sesuatu yang harus diutarakan. Disetokan. Seto utara ora sangka. Oh. Ya ora njur ngono kuwi konsepe kok. Iki nek sing kudu dilampiaske kudu ngene iki. Heeh. Yo. Arep mayonnaise? Ngono some wae. Heh? Ya jenengan no. Ganti jenengan. Apane iki tekan ngendi macakane? Yo lali ta ya an. Lali kok gur ngeling-eling kowe wae. Ya ki. Bentara terus kayung-yung. Selendang kuning. Ayo wis ngeses ra kowe. Lho piye ta? Selendang kuning. Yo kowe. Ka
saking bukit wah lu ngangeni mosok wae lah iya heh Sustan Eko nak menluh Eko sing marai siapa? Sing marai siapa? Mbah Baun wis ngono bae wis aku bloko Suta ayo aku tak ya yo kowe kuwi kok swara wedok swara kurang permana aning ing wasesa ngungrung marang bendara Tyasulisya bijar ngencangake alis terus tresno sasidemah yo ora usah dindangdutke nyiket wektu ya gara-gara kita kan jam 2 wae urip ana kota gede ya Jelangan nero risang nero banti
Apa jenengan? Sampeyan Mas. Apa maido aku kowe? Getah aku kowe. Mboten. Apa? Mboten. Apa? Malah wedi aku. Padahal aku nek digetahi iso luwih getah ora. Au, rawuh kowe. Sampun nggih Mas dah. Hah? Sampun nggih. Apa wis metu? Wih, Lagune. sampun. Oh ya wis gek linggo. Nggih. Matur suwun. Ya, matur suwun juga. Karang semua iki kabeh kok. Lah iya. Anakku. Anakmu dengkulmu ngoten. Aku anggriyane wis lekas muring-muring. Iya. Hati-hati kok nek mayones tekan ngono aja sakon dosa kowe. Iya. Ana apa nek, Tru? Ana ula tampar. Heeh. Sapa sing anu, Mbak? Ya diacak genti lah. Oh iya. Aja meng megat terus nanti aku jelas nyawang raine jane. Ndek awak seneng iki merga apa ya? Merga apa ora? Wis sembuh. Ya kok kuwi mau lho, bener omongmu. Lah iya. Wes pokoke ya sing disuwun ya tetep ndek dhuwit ya. Kula tampar sapa sing anu? Mbak Anggi karo duduk aja. Ya. Adem-adem soalnya ora mungkin iso ngadeg. Ya. Ora mergo adem iki lho ora iso nyangkeng kemul. Hah? Suarane entek. Mbok dijok. Suarane entek mbok dijok. Iya. Yo, tanggung apa? Mbah. Ya Mbak Anggi di apa jenenge diisih-isihke nek entek suarane. Ya. Langsung mawon nggih. Langsung aja. Ya. Iya, selak iso. Iki nek kaya ngene kahanan iki wis penak sebabe. Ya ora piye-piye. Ya wis sak gelemu. Aku anggere ngomong ora cetha ngene iki wis kek arep mulai. Ya. Nang Gunung Kidul. Ya. Yo. Jenenge nginaka kene karang bisa
rest area menanti. Ngopo wae iki ora. Rest area menanti to. Oh, selarep mulih apa piye? Wis. Selarep nguyuh ning rest area. Nguyuh dadak ngenteni ning rest area iki ora. Lah iya. Ya. Ayo, iki isih ana siji neh truk ora ayo wae. Ya kembang raweh. Heeh, pamurutane Pak Sudira. Jarene anu ngendikane Mega sing kon nganu ning ngapunten gandeng Mega kula pun jelah, kula pun bola-bali ngedeke. Ha iki genti Mbak Saras niki padha-padha le temonjo niki. Ya, yo. Mbak Saras yo. Yo. Ayo, Beb. Iki gentenan iki wis ora masalah. Disurati bojone ora masalah. Yo, Mbak Saras. Yo. Ngerti wae to, Mas. Hah? Ngerti wae. Ngerti kok. Ora sabluk. Kowe ora diuneni jaipong kowe wis kena bluk. Napa niki, Mas? Kembang rawe. Kembang rawe. Iya. Ora sindenmu radeke kabeh wae. Ngantuk kabeh iki. Kudu ngantuk kudu wis men gitu. Anggere wis kena hawa adem terpapar hawa adem ki wis. Wah, aku ket mau kaya disirep kok. Lah padha iki wis kanane kaya ngene ora masalah. Ora mekakat to. Ha ya wis ora apa-apa ya. Ora kalap. Jane awake iki ya semangat ndira semangat ning kok yo abot. Wabot tenan. Hah? Ora mekakat basane Yusuf iki. Ora mekakat. Ora mekakat. Ngejo kadek. Lah ngejane bizo. Bisa. Ya, azune ya. Masuk. Wazu ta. Gayo langsung Iya. Biasane kowe gur lab-leb.
drame apik. Kimpul arep lali kuwi mau. Heeh, kuwi donge isih ning sak rambatan wis arep dimusike. Dene orang rambat tok mlumpat. Kowe iki makane aja nyawangi Mega wae. Kowe iki makane aja nyawang Mbah Trinil wae kowe iki. Ya. Udu tanggaku kok jaremu. Sapa jare? Heh. Bocah kok wis ora. Ayo suwan bapak iki kahanane tintrim ya. Nyang pringgondane truk ya. Puna patah pirek ingsun soram-soram diwaing karo kengken